ingkang pas ulan pamanika wintang kliwa kusumaya semawur lumrapi kang kati sekarat jalado kita tresna sawisipun paring perbagi lawan kita kulub sang kloron ana wigati kang endi sumengko pengawak bajur kita pati ngrasa ulun kulub Antaboga kelawan Kresna lho iki paman bukulun sowan kawula namung anuhani dhateng penangisipun wayah kula Pursetija kepengin badhe madhep Senopati Nyenopati ing nagari Ngamarta lumantar pun Kresna tuwin kang putra kula pun Antaboga gandeng kula mangertos kemangke Gusti ingkang hakarya jagat sampun nedhahaken kanugrahan wahyu ing Senopati sinebat wahyu topeng waja ingkang sampun kasta paman Pukulun Bathara Manikmaya mawantu-wantu panyuwun paman wahyu kawula suwun wigatos badhe kula paringaken dhateng wayah kula Pursetija mugi dados sarana anggenipun madhep Senopati nagari Ngamarta paman Pukulun nulinggih Pukulun mawanten penyuwun kula Pukulun Manikmaya mugi kepareng maringaken wahyu dhateng Yoga Pursetija Pukulun Bong mangarcana Antaboga nuwun wonten dawuh lan kita Kresna wonten dawuh sumurupa hawe keparingi Gusti kang ngakarya jagat wahyu iki kanggo wayah uluning Pringgondani yaiku Si Gatotkaca ingkang wis kadhapuk minangka Senopati paman Pukulun Antaboga apa kula suwun kepareng paman tumindak ingkang adil kajawi menika menapa paman nawar dhateng tiyang sanes tinimbang wayah piyambak Setija menika atmajanipun anak kula Pertiwi ingkang kaliyan kadang kula pun Wisnu mongko Wisnu menika putra paduka kula Bathara Guru tasih wayah paduka piyambak sareng lare Pringgondani menika tiyang bingkatanipun paman Bathara Guru mengko dhisik Antaboga kula paman Narada kita aja ngliyakake marang bocah Pringgondani sebab tetuka iku uga turun adi guru dhewe Maraja Bauretna tetuka iku atmajaning Werkudara Werkudara iku anak Pandhu Pandhu anak Wiyasa Wiyasa anak Palasara Palasara iku anak Sakri Sakri anak Sekutrem Sekutrem anak Manumayasa Manumayasa anak Parikenan Parikenan anak Brahmani Brahmani anak Brahma mongko Brahma kuwi putrane Adi Guru dhewe rak turune to nggih Antaboga ning rak sampun tebih paman Narada Pukulun persajan iki mawon menawi ngantos paduka paman boten maringaken nuwun sewu paman kayuwangan kula damel sungsang bawana bali paman
Ler Kartika panjeresuk Sumila wadana kengis kongas atining kusuma memahila yen negeri ngrahitan nentimen ngredo tasih kepadaning se iya tonggir tonto buku yen tono tol karso kita bakal nyun wah itu pengen culun ora bakal kabutan watono aja nganti gawe rusak ing kayangan Junggring Saloko ingkang mangkono tonto buku moring tinggal iki tanpa nujuting wah pengen jonggir tonto buku Nyata laruta saking Yudhasa Sakuru kula Yamutusa Sang Sri waduh paman bingah ingkang tanpa upami dene paman sampun pareng maringaken wah itu pengwojo nuwun inggih sembah nuwun pukulun ya kulup ong Bolawan Kresna gandeng sampun angsal damel paman keparlo nyuwun pamit madal pasawanan lagi nyuwun pamit pukulun ya kulup anta Boko Kresna muga rayi ingkang pinanggih ya nggih mongso wis entuk gawene wah rampung pakaryane terus mulih ngono wae. Wah, rumangsa entuk gawe banjur sempurung nganti tasih keri. Adi guru kula Kakang Narada kados pundi Adi guru? Monggo Adi guru sampun paring dawuh piyambak bilih waya menika cinadang dateng wayah pringgondani kok malah dipun paring mboten ngoten boko Adi guru Kakang Narada nuwun kula Kakang sampun pirsa piyambak pangancaming wonta buga menawi ngantos ulun boten maringaken kayuwangan badhe kadamel sungsang bawana balik ing mongko Kakang pirsa dhateng kadigdayanipun anta buku Dewi Kresna mila Kakang Narada kangge milujengaken kayuwangan Junggring Saloko paripaksa kanthi awarting manah wahyu lun paring patipun anta buku wah ngaten Adi guru nanging Kakang Narada kados pundi kantun kodratipun wahyu kedah dhateng sinten bilih wahyu kedah dhateng Setija wayah ulun tuku kedah tansah ngawon kosok wangsulipun nadyan to wahyu sampun kabekta anta buga mongko kedah dhateng lare pringgondani mboten kirang jalan wah tak goleke jalaran dina iki yo pamit Adi guru gonjang kancing langit kelap-kelap katon lergen sanging sang maweh gandrung nedeng ulun lumaku wetan kaya ana teja ingkang sumunu nyata lanang wae watalah tejane sapa kae
tamrih tertamtu tamtune ngutama titi wong tetep kanthi pangubaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada ya silir wulan dadari layak teja semono mantra nyada lanang tejane wayah kuwi sanggeni Simbah Narada apa ngger kowe ngganggu nggonku tapa ki ana gawean apa kita tapa kuwi golek apa wis sanggeni kowe kuwi dewa apa wong angon dewa ta bocah iki nek mongko dewa kuwi waskita kenapa ndak tak takon ilang kawaskitanmu kowe Mbah takon kok plenyok-plenyok bocah iki ya ulun mangsane kok nggih rada tipis kawaskitan margaya wong bola-bali wong dewa kang samben ya kaya aku iki nadyan mangkono ulun nyumurupi kita tapa iku rak golek kanugrahan kanggo usada kang Raka Pringgondani lak ngono ta ngerti ndak tak takon ayo gerapiak-gerapiake ta lele kaya ngapa boting tanggung jawabku minangka wakiling para kawula muda ngamarta ora mangsa tintrem nyumurupi Kakang Nandang Raga kabeh padha nang Semarang aku topeng mega malang kene anteping atiku aku ora udah semediku lampun durung entuk gawe mong aku durung entuk gawe kok wani nggugah marang aku tak tempuhke kowe Mbah yen nganti aku ora entuk gawe oh kita nono bedah wetengmu kowe Mbah kese bocah iki dek kudu arep bedah weteng ae wis sanggeni apa Mbah sumurupa lugune ana usada kanggo Raka Pringgondani tambane apa Mbah tambane yaiku Wahyu Topeng Waja ya Wahyu ning Senopati Topeng Waja iya saiki ana ngendi maune diastrawadi guru bakal diparingke marang kadang kita ing Pringgondani nanging ana babak nglayani jujul nusuli nggih kayuangan kunggan kenging Antabuka karo Keng Wakresna wigatine bakal nyuwun wahyu kanggo Kakang Mustija adi guru sekawit ora nglilakake nanging diincim kalawan Antabuka yen nganti adi guru ora maringake kayuangan bakal digawe sungsang balik dening Antabuka kanggo nyelami kayuangan paripaksa wahyu diparingi marang Antabuka saiki wis digawa Antabuka nggih wis anggeni kakiat risang kapirang linanggul kinempit-kempit dosantane bawa moyo kitu kang walang ati ya jagat dewa Bathara dewa murang tempat rampung Antabuka parep lah ya tangger cah mentah Antabuka wis mbah dadimu Antabuka kowe bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lirikin sanging san maweh gandrung ora pangling wayah kuwi sanggeni ya Antabuka lho jangkar iki ana wigati apa sumusul marang lakuku nggen sanggeni aku takon apa kowe nggawa apa ulun nggawa apa lah rak cidra to aja selek kowe nggawa apa
ulun ngasta wahyu tuping waja. Kanggo sapa? Kanggo Kang Rakastija. Ataboga? Piye? Kowe kuwi dewa. Ngerti nyang pernatan. Kena apa kok gajah ngidak rapah palang mangan tandur? Mongko wis ana dawuh, wahyu kuwi bagiane Kakang Gatut. Kok tok rampas, kok tok begal. Wah, dalah Antaboga. Mbok ya eling. Kowe dadi dewa ki wekon mikir wong sak ngarcapada kuwi. Kabeh butuh dipikir para dewa. Kowe dewa aja mau mikir keluargamu dhewe, Antaboga. Kok mamak paning ngalmu kowe? Nrucak bocah iki. Ya, ora tak dengaling-aling. Pancen iki kanggo putu Kustija. Sapa kang ora nrimakake? Aku sing ora trima. Mangke marang aku sepira bangkamu? Oh, aduh, marampunya mampir. Wah, dewa apa iki? Marganing ajur kuwan kamu, he. Ya diajar bocah dewa iki. Ayo, matu. Lah, ayo ya, terus kegar, ayo. Wah. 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 Wah, yo, rasakno tanganku dhewe. Dewa kepartyo tungkaku tas, ayo. Waduh. Wah. Wis sanggene aja gendung kumalungkung. Aku wis trikara wujud teksaka, ala unta malang kowe wis sanggene. Oh, wah, salah. Oh, Antaboga. Kowe dewa gawemu ngula kaya ngono. Ya, lakon nabor mesti kamu dhewe. Atur kuwan jamu, ayo, amekku. Ayo, mati derek, ayo, mati. Weladalah keranjingan wis anggene. Mula Sara Dewa tanpa nganggo tata krama. Nggih Kresna, wonten dawuh. Piye nggih? Iki wis anggene ngamuk. Arep njaluk ring waja. Maju nggih. Oh, dal kados pundi Kangjeng Pukulun? Napa kula wonten lari menika? Lho, kok ora iki piye iki? Ora iki piye? Ketokno dadamu iki nglabuhi anak. Wis anggene aku trajangan wis anggene. Putra Pandhawa tata Gatiwisaya Indriyaksa Sora Maruta Pawana Bana Margana wis anggene aja kegedhen sirah aja kowe umuk menang lawan Puluna Antaboga. Aku wis mimba bala sewu gaglak jagat ora klelegeng. Ayo maju wis anggene. Ayo. Wah, dalah anak Tundrawati mimba buta gedhe pinggir dhewe. Dikira aku ngingrem nyang kahananmu. Ora mung kowe sih bisa mimba buta. Saben menungsa bisa trikrama. Deloken wis anggene. Wah.
coy dadi buta apa abamu. Ayo maju. Weh, kelak luntal malek ya gelap rimpang. Wah! Weh, itu. Ayo. Wah! Weh! Sanggeni, apa mbak? Kenang apa mang tak oncake ta wayune nggih? Pancen tak jarak. Kok dijarak? Iya. Nganggo dasar apa nggih? Aku percaya. Siji mesti loro jodoh telu wahyu papat pang lima dina ki menungso ora ngawruhi. Lan saka iku wiwit biyen tekan saiki sing menang iki wahyune dudu wonge kok, Mbah. Oh, ngono to. Iya. Yang wahyu menyang Karang Gatut. Tak ketibono kono Simbah Trada. Wah, iya. Yen ngono garwe sanggeni, kita aja nganti negakake enggal. Tumuli tungkan ya tak deloke suwene. Dani swasana panyayah Basanta Kataringgima mlebet kapurbawan dukitaning para Pandhawa ingkang prihatos dhateng wiyadanipun ingkang putra ing Pringgon Dani katiwas Sang Prabu Kuntadewa hamangku ingkang putra Sang Gatotkaca langkung-langkung nggih Dewi Arimbi
ati nganggo goro kusika sarirani prihatos dhateng ingkang putri Nandang Wiyadi ora jane mokal deres wijeri waspraya dineres nengki sang Werkudara ketingal jeger kaya tugu Sinukarta sekedap-sekedap munjal huswa tebah-tebah jojo tampet-tampet lentis nilaaken dokitaning kalih sang Bratasena mangkono saning sang pamadya mesthi wedhus sang Puntadewa ing mangku ning dhateng ing sampun sowan teka mangkono aturing sang Arjuna Hatin waspogo mijil dudah tanpa karya sengkari namakan Gusti gelung rino sak sekarnya sumawur kamir meladi anakku lanang Gatotkaca warasaya nggih menawa sira enggal sares apa gunanipun ibu urip ana ing Arcapada trima pun ibu senusa kengeyang wayung nggih Gatotkaca Yai Rimbi aja mumun wae yo Yai mesak pemarangat majal kalagi Nandang Wiyadi mulah mundak mimbi marang abot menandang atmaja ping pringgondani Yai Rimbi. Wah Rimbi aja nangis wae ora kurang-kurang ngene golek tombo nyatane durung dikeparengake waras mula aja nangis wae. Inggih Kakang mbok kepareng moket lingkeng nuwun ngantos paduka nggara pusika saryanipun Kakang Mbok Arimbi. Yai Arjuna wonten dawuh siadis kok ngendi kula ngopati sada kangge yuga kula Gatotkaca Prabu wis entuk gaya apa durung nuwun dereng nanging Kakang Romang sampun matur bilih usadanipun badhe dumugi piyambak ing pringgondani mriki Koko Prabu. Sing lho sapa? Kuwi omongane sapa? Kakang Anoman, Kakang Mas. Wah, aja nggugu tembuke munyuk. Goleki wae ora itu teko dhewe. Pendhita kok dipaido ya, Tru. Serasa kowe iki melu mikir. Pancen piyai kene lagi peteng jagat iki ya
sing cepak mung nesu kok. Aku dhewe yang urung mangsani kok. Aku wis tau nglakoni kok. Anak loro utange pirang-pirang. Uang sini ngangsur kredit, wah. Kaya pecah-pecah yang polo kuwi. Lha aku ya ora maido. Wong nyatane anak karo wong tuwa ki ibarat kaya mripat karo jempolan sikil. Mripat ki wong tuwa jempol sikil ki anak. Nek ning jempol kesandung ya mesti mripat ki mrebes mili. Ning kok sok baline kok mripat kejulek kok jempol meneng ae ya. Mula anak ki aja nganti wani karo wong tuwa. Ndara Kudara kula seksinipun kang neraka bekane nama niku pendeta wicaksana pendeta pinter. Kala mangsa nggih sok wonten nyatanipun suara ibu sapa-sapa. Jlambrong kowe ora mesake anakmu. Golek to burung entuk malam mulih apa paedahe kowe minggat. Nyuwun pangapunten. Katut kaca warasaya ngir panipura mentala nyawang kahananmu ya nggih. Aja nangis wae. Nambah-nambahi peteng. Delok awakmu ki arep nganti gogro kusika kaya ngono kuwi. Terus apa jane gogro kusika ki apa ora mudeng-mudeng ta kan? Iki wayang kok tembung kawi ora mudeng. Berarti ku bahasa Arab kok. Waduh. Gogro kusika gogro ki balung kusika ki kulit. Dadi wong kari balung karo kulit singkatane lunglit. Aku nemben weruh anakmu ki mlayu kidul karo gondol gogro gitu. Apa anakku iki kirik aku tak idaki lakmu ngene. Bagus waton mengolambene. Mara coba Yayarimbi wong dawuh mbok dinadari wae anakmu iki. Sapa ngerti kanthi dinadari mbokno bisa nyenteng-nyentengi marang atmajamu ya Yayi. Inggih. Katut kaca warasaya nggih. Punibu tarepe nadar lamun sira wis waras sira bakal tak suwanake marang Saptawarga suwan kengeyang sang Peremban Wiyasa. Saka pringgon tekan Saptawarga kowe tak gendong dhewe ya ngene. Ya nambah yadem. Apa kuat? Orang kuat, Piyayi Putri ki ringkih lan gendong dhewe. Wong wedok kita ringkih ning kuat kok. Oh iya, dadak maido. Iya, Ding. Aku dikepleki bojoku ane dere-dere. Oh, sudah kasih muka. Putraku nggih Garudaca warasaya kula. Lamun sira saras kang mudhar pinadar bakal nglumpukake pangkir miskin bakal ndak kanthi pesta bebarengan. Tanda syukur saka punapa-punjik marang Gusti ya nggih. Mbok mari ya. Lakon mari mesti nyang sithik di Petrus sak anake karo. Harisan kere-kere. Kok tak jeplok ilang ngono kok iki karo wong tuwa kok mejanani. Kowe Kudara apa nadarono di nadari piye? Ya sak katuring tembungmu Bratasena aku ora tau nadar. Masa gelem wong mutil ya. Sapa ndoro kita gagal ngitung ae. Wis tau tulisan karo aku Kudara. Kongkon Bagong iya tukokno rokok. Ki ning 350 malah tombok. Urangane cukup ana isih. Iku sugih banget lho karo Ndara. Gatot
Kowe waraso. Kowe waraso. Yen ki waras aku duwe nadar mateni Bagong. Syukur. Ya ngayo lho, Kang. Ora wedi. Diangkat kok gulumu. Tangkis. Sapu hitam. Sapu hitam. Anak kula nang Warasa inggih. Lamun sira waras pun paman winadar kuwi tak arabeki meneh yo nggih. Maratullah ya ngono. Lha sing apik ya ngono kuwi ya ngeman anake kok. Blek-bleke seret. Kaya ban kong. Petro kula kuwi ya nadarono. Piye? Gus keparing senggang iden. Menawi ndara sampun saged saras teng Abdi Pitruk gadah natar badhe pesta ageng-agengan. Kula badhe pesta pitung dinten pitung dalu tanpa kendel. Kula badhe ngrawuhaken para her-her, para luhur-luhur. Ora asar-asar. Puncak maghrib sareng. Kowe kok ngaturi para kepunden, para prayaga ki nggonmu ki ngendi? Omahe lagi nyewa ngono kok. Ya, golek gedung pertemuan to. Waduh. Mangke saras kula badhe pesta ageng-agengan. Uwos kula nyuwun sinuwun Puntadewa. Lauk pauk kula nyuwun Ndara Werkudara. Sayur-mayur kula nyuwun Ndara Janaka. Kula tripan nampi tiranipun nggih mawon. Kuwi ya kere kuwi kok. Pesta njagake tanggane. Kaya aku ki arep nadar-nadar apa toga dipangane jumpen. Iki iso mangan sesuk mikir mangan apa. Sesuk mangan sesuke mikir neh mangan sapa. Malah mangan sapa. Nadar kono kok. Den kula aturi senggang nggih Den, menawi ndara senggang kula gadah kaul ngemis, ampun. Wis iki kari nyang kuwi Gong, rasa pahitan. Ngemis ki nek ora kebejan ya tombok lho, Tru. Kok iso tombok ae ya ngemis nyang kriyan monggo numpak montore paling ora ya 500 kuwi ki mesti. Ngemis mung entuk 200 tombok 300 awakmu. Kene kok etumen to Gong iki. Leng-leng indriya mangu mangun kung kanduwan rimang kula ingkang sowan paman. Anak kula nang Stijo, inggih kula ingkang sowan paman. Nyuwun pangapunten wekdal mangke Kangjeng Rama derek saged sowan sebab Kangjeng Rama nembe ngupadi usada kangge adhi kula ing prigondane mriki paman. Iya syukur bagi sewu. Wah, bomo kowe rene. Inggih paman, kula mertuwi kadang kula paman Werkudara. Gerangamu hurung rene. Pados usada kok paman. Kanggo sapa kangge kadang kuwi pringgondane menika syukur bapak ora nikahake karo adimu iki anak kula nang Stijo wonten dawuh paman Janaka mara kaging nggih enggal golek pasrana kanggo kadangmu iki karepe ninggal saras niki kula gumun dumateng kadang kuwi pringgondane Yayi Warasa ya Di. Kok dadak lara ki ben apa to Di? Wong calon senopati kok lara ki kepiye? Warasa Di. Ayo tangi, nek wis tangi gladen perang karo pun kang ben kuat ototmu Di. Yayi. Ayo tangi. Kok ora isin satriya kok lara ki ning apa?
Cilik wong ora nggawa apa-apa bengak-bengok lah. Ya iso ngecicil sing ora carane ngono kuwi. Piye? Kowe muni apa? Kowe iso milih bareng sapa lho, aku ya mung takon lho. Ya rombongan, lah iya aku jadi tinggal aku bareng lho. Ya. Ora ngajar. Aku ratu disepelekke. Yai, tangiyo di. Ayo, yen siap wis waras. Tak kanthi gladen yuda karepen kenceng ototmu kuat balungmu Yai. Apa ora pekewuh? Wah, gawe susah karo wong tuwa, Di. Wong kuwi anakku nek tutupi lawang kok, Tru. Ora etuk wong dilene carane kaya ngono kuwi. Kae ratu bengak-bengok. Piye? Muni apa? Sesuk aja ditinggal lho, Tru, aku bareng kowe. Kowe iki nek jirih ki meneng otak idiak gulumu mana? Wong edan. Jirih kok muni werna-werna. Tak kira ora krungu. Lek ngomong banter ngono ya ireng no. Kateng padha ranten becik besok amen mo baris. Baris kang prayekaya saranta wong ing ati. Manjing alam kasuksman. Nenggih sang Godayitma sampun mirati senjata. Pengajap badhe mejahi dhateng nata pringgondani. Mulat sang Anoman. Acur. Kowe. Anakku lanang. Anakku lanang napa kaya kaget ngira napa Gatotkaca. Putraku napa nggih. Wah, napa kaget iki. Anakku lanang napa nggih. Kados pundi Koko Prabu saya bentel sayanipun anak kula menika Koko Prabu. Iya iki saka panasingan ngeget kaya mengene. Kepriye Stijo? Mboten napa-napa menika rak saking bentaripun kok Paman. Mboten napa-napa. Wah, Janaka kula wonten dawuh kowe mau krungu apa? Kula piyambak kok mireng kados wonten wanara mbekes. Iya aku ya krungu ngono. Mau krungu apa, Kang? Kathok suwek. Saros lencoh lho. Aku bar ditinggal sunyah ki bingung pikiranku. Oh, tak idiak ngene kaya ya. Lha ngapun aku krungu apa-apa. Ayo Di, ingkang sarasaya Di. Tansah marepana ring suksma sinukmaya winahya ing asepi. Sinimbang telenging kalbu. Tumeka wahyane mangsa kala saking antarisa cumara ana ndaru ingkang mudhus saking wiyati ingkang sajatine wah yutuwing waja manunggal marang pringgondani dadi langsarasi. Putraku bocah bagus. Gatotkaca, kowe aja nggegep atinipun ibu yung nggih malah banjur nggelek tangi kowe nggih. Ibu, kula sampun saras Ibu. Saras tenan nggih. Inggih. Lakon ket waras potong anakku lanang. Kula piyambak boten nyono kok lajeng enteng sarira kula. Padhang paninggal kula boleh kelihatan kula Prabu. Oh, anakku nggih Gusti ngami kelawan sira kula wis waras nggih sampun Paman. Wah, Gatot wis waras kowe. Sampun romo anakku lanang. Tambah iki mau apa? Kula boten mangertos anakku lanang waras. Wah, anakku waras. Anakku waras, anakku wis waras. Seneng atiku. Mudyar Bagong. Ayo metu.
Peh wong mlarate disia-sia. Nek tuwa. Untuku padha loro. Kari siji kok padha loro ki. Aku ora mudeng e. Jare tok tangkis, apa ngerti? Loro mak plek. Terus mak dret. Mripat wis ora apa-apa. Ora buwal Cina. Wong edan. Yayi. Kakang Prabu apa wis aras di pangestumu. Wah, syukur seneng atiku Yai Prabu wis waras. Aku tilik marang Siadi. Iya. Banget panarimaku Kakang Bomo merti marang aku. Tambahmu apa iki banjur saras? Aku dhewe ora nyumurupi Kakang iki mau tambani apa kok waro-waro wis enteng kahananku pulih kekuatanku. Kala narpa kresna kang tulus sanyakra ring Parsiwara Jahna Wisuta Koko Prabu sampun rawuh nuninggih Yayanji kula ingkang sowan nyuwun katerangan Koko Prabu nuninggih kula kesah ngupadi wisata kangge anak kula ing Pringgondani sampun pikantuk damel Wahyu Topeng Waja. Inggih. Salajengipun sampun kula wuncalaken Demawah Yoga kula ing Pringgondani. Sampun saras Yai. Sampun Koko Prabu kula ngaturaken genging panuwun dening Kakang Prabu kepareng ngupadi wisada. Saged pikantuk Wahyu Topeng Waja pinanggih dipun paringaken kang putra ing Pringgondani nggih. Upami kula boten budidaya, waduh. Tekan pejah Yoga kula menika Yayanji. Menawa dhisik Apa to? Apa nggih? Ratu mriki mau kandha apa? Kang Wandarawanti paring pangandika lamun to golek usada wis antuk gawe wujud Wahyu Topeng Waja wis diparingke marang Kang Raka Pringgondani. Kuwi goroh. Kuwi ora bener. Ning sing tenane Wahyu mau diasta Bathara Guru. Pengangkat bakal diparingi nyang Kakang Gathut ning ana ratu karo Dewa Mara. Dheweke abot nyang anake banjur mbegal kanugrahaning Kakang Gathut. Tujune Simbah Narada dawuh karo aku banjur nututi. Upama aku ora nututi, wah, ana ratu sing melek nggendong lali. Ana ratu sing mikir nyang cendenge dhewe nganti tumindak nasar. Aku ya nggumun. Mongko selawase ora tau duwe sloga kaya mengko saiki kok tumindake kok wis beda. Ya mesti wae abot nyang ana timbang wong liya kok wae. Mula kang saka iku tak jaluk kanthi banget aja gampang percaya marang kahanan kang durung karo nyatane. Sabab saiki kaya wong pinter kok wae. Wis sanggeni. Apa? Yen matur mbok sing bener, aku ki ora tau goroh. Aku nggumun. Ing ngatasé titis dewane ngandhem kabagyan kok tumindake kok nlisir. Wah, dalah. Lah gunane apa? Dijunjung-junjung dadi istriyaning Pandhawa. Dadi pengayoman ning entek-entekane malah tega marang ponakan. Mikir marang anak sabab kudu dadi Senopati. Mula kang saka iku kabeh pemundhenku nadyan mikir anak ya kena ning aja nganti melek nggendong lali wae ndak dosa selawase urip. Iya Samiyaji
Pun Kakang nyuwun pangapunten Yai Haji. Kula ngrumaosi lepat. Kula ngrumaosi dosa Yai Haji. Leres aturipun Kang putra Wisanggeni. Kula ingkang nemu dosa Yai Haji. Awrat kula menika nglabuhi anak ngantos tumindak kula nali sesangipun bener. Yai Haji, mboten patut kula menika gesang monggo. Kula trima jahe keng Raka Ndorowati Yai Haji. Kula nyuwun pangapunten Yai. Koko Prabu, wonten dawuh nama sampun limrah krana paduka inggih titah mboten benten kula. Sipating titah tasih sandangan apes murka kaliyan kesupen nika nama sampun limrah. Paduka nembe supe sakmenika sampun nemut. Ateges Gusti sampun paring pangaksami. Duh Koko Prabu, kepareng paduka lenggah ingkang prayogi mboten perlu menggali lamparing sampun kepengker ingkang baken anak kula sampun saras. Wah, tujune kok Ndara Wisanggeni rawuh ya. Ya kanthi ndara matur ngono terus dadilan elinge. Iya wong jenenge menungsa ki isih kedunungan apa mau? Menengah ora mudeng kok. Lelakon kok kaya ngene. Kresna kakangku. Apa Dimas? Sababe apa kok nganti Kresna kakang diminta kaya mengkono? Lan sabab apa dene Bama kok kepengin gayuh wahyu topeng waja? Werkudara Setija kepengin matrih Senopati, Nyenopati lan para kadang Pandhawa. Ing sekawit pun kakang wis nyelingake nanging nata kareping anak Mustija. Bot-bot aku wong tua kang ora tau dijaluki anak kepeksa aku tumindak. Dados menawi ngaten Setija kepengin dados Senopati negari Ngamarta mriki. Inggih, menika malah luhur sanget. Ingin tumindak ing Setija kala wau Prabu sabab kepengin badhe dados Senopati ngreksa dhateng wetahing para Pandhawa. Bratasena, apa anakku Bama ora kleru kang dadi pamintani? Kepengin bakal labuh ana ing Praja Ngamarta, katitik kepengin dadi Senopati, ateges Bama bakal ngreksa marang utuhing para Pandhawa. Bratasena, iya, aku ngakoni tumindake apik. Bama ya mung rada randhak penyuwune. Upama biyen-biyen urung ana dapukan kena dipikir luwih dhisik. Werkudara, iya. Ingkang mangkono pun kakang mundhut marang kawicaksananing sira Bratasena kepiye prayoganing laku aja nganti sira nulak marang kang dadi pamintane Setija iki nggih adhiku Bratasena. Lenglenging driya mangun kung kandhuwan rimang lerlena tanpa kanin inggih Paman Prabu mawantu-wantu kula nyuwun mugi kula saged kelampahan labuh dhateng Paman Pandhawa ngersa negari Ngamarta menika. Paman Prabu kepengin matek Senopati. Paman Prabu Pri Bratasena, ya gandeng ngujubi Bama ki becik malah saiki tak mentahake luwih dhisik. Mentah kepriye? Nggone marep kakang arep ndapuk Gatut dadi Senopati di mentahake dhisik kang perlu kanggo nodi marang bocah loro iki marga karepe padha becike. Banjur kepiye karampungane Dimas? Gandeng iki perkara bocah enom. Mula rampunge mal tak pasrahe marang bocah enom iki. Sapa kang mau percaya? Wisanggeni. Wisanggeni. Apa wae? Mangsa bodho piye nggon marep ngarampungi lakon iki? Amarga Bama karepe apik kepengin bakal ngayiwi Pandhawa. Ngono? Iya. Aku dipasrih meneh karampungan. Iya. Oh iya. Aku duwe karampungan gandeng kakang Bama kuwi ujupe apik. Maka wis mentah marang kakang Gatut ingkang saka iku kerampung aku dina iki kakang Bama karo Kang Gatut didu perang wae. Sapa sing menang ya kuwi Senopatine. Yo, aku sarujuk.
Ya ngger aku uga sarujuk. Yen ana mbok dalan liyane wae to. Ora ana, mung iki dalane kok wae. Iya ngger iki jadi ngadil. Priye Bomo? Inggih kula sagah. Piye Kang? Yen ngono karep aku uga saguh. Saguh? Saguh. Ya. Nek saguh ayo didu perang. Sing menang kuwi senopatine. Ning ana pernatane. Pernatane kabeh wae ora kaya ewangi-ewangan. Sapa sing ngewangi kuwi tak anggap kalah. Iya, aku nekseni. Yo, aku nekseni. Aku go nekseni wis anggeni. Petro, Bulo, prene. Nggih. Kowe tak dapuk dadi juru ngawasi madyaning Rananggana. Atanatono, mengko sapa sing ngewangi laporno aku. Siap. Dadi pengawasan. Alah ora pati awas e. Kowe aja nggodho petugas, Gong. Iki juru pengawas. Terus aku iki mangkat to. Ayo di tumindak. Ayo kakak waduh katiasan dino iki. Yata aruta saking Yudhasa Sagara kula yang ngutusa sang Sri yen gugupun Kakang luwung kowe nrimo wae di aja kowe wani marang pun Kakang kabeh durung karuwan aja bebecik aku semono uga Kang Mangrayu padha ngatur katiasan si menang kuwi Sirpati Ngamarta mok teruske bakal tak jajal Papo, papo.
aku Setijo. Layak bumine panas jebul ke Katriwandan. Petak tambah ditangi yo nggih Setijo Batok. Ayo, kowe maju. Bocah Pringgondani wani kowe mati marang kakangmu dhewe iki bener ora nrimake kelakuan ajur kowe ndang karo kaca batu banget ta Oi loyo dadangmu anakku bocah bagus Gatot Kaca sira Katriwandan layak bumine urip kowe kena upase kakangmu Bama penipu naga kini bakal nambani tangi ya nggih Kakang Mbok Pertiwi iya apa gini arep ngopo Kakang Mbok aku bakal aja bocah Pringgondani aja ndadak ngrewangi anakmu iki anak padha gegojekan ora sah wong tuwa ki melu-melu mbok ora hidup terus mati karo Kaca yen arep mateni aku sing ora nrimakake ayo mungsu ngono kok gini ajur kewandamu maju Kakang Mbok Pertiwi yo aku rasa aku yo rasa yo yo kan kamu semua mau kerja ayo ono kitung ono maksae wengi wah dadi keamanan topiku putih sapa ngewangi lapor ya karo bosku tujuane kok ya aman-aman saja tidak ada masalah ada apa? Mendekat sama saya? Pikir ini saja begini jalan ini ngaman ke siapa tadi? Ngaman ke blabar kawat ini ojo nganti ning sing ngewangi kowe iki keamanan ora lunga kok nggon tenguk-tenguk karo udak-udut ae deloken kae galo bleduk ampak-ampak kae ya ora apa-apa kena angin kok angin mbahmu iki deloken galo kae ene wong wedok do kraus-krausan lho sapa mlayu ana tenguk-tenguk ngemil ae ra lho sapa kene aku rawati loh bisa hei bisa apa Petruk kok misah nggonku Bandayuda karo Kakang Pertiwi kok do paduke nang kowe iki do rayane apa iki wong wedok-wedok yang do metu do padu ayo kurang gawean oh ya adus-adus sik ngono mujo kakean rembug aku ngewangi anakku Setijo aku ngewangi anakku Gatot Kaca kok diwangi aku kan nrimake aku yo ora nrimake wah mung waton ngewangi tanpa ngerti karo pernatan bagi mirsani iki pancen woro-woro nika woro-woro balan ditulis tegen wit kelapa lho nika kali tulisane genah dilarang kencing di sini lho kok buta huruf kok maca munduran rasa omongi munduran tentang betenteng tunjuk seragam
Mpun enten pengumuman kok, Ndara. Apa Bagong? Mboten kenging ngewang-ewangan. Sapa sing ngewangi dianggep kalah. Pun kajenge nika do ngadu to sing balung wong anake do gladen perang kok. Mbokne do nusul. Mboten kenging. Margi nek dikoni wong ngrewangi, kula lapori Ndara Wisanggeni, mbuh dadine. Tenan lho niki Ndara Wisanggeni nyambut gawe tenan lho niki. Nek nganti ngerti ana sing ngewangi, ya Ndara Wisanggeni ngamuk mbuh dadine lho. Piye Kang kok diteruski apa ora? Aku ngerti karo Wisanggeni. Ngerti ya saya bali wae. Ayo bali wae. Aku ora lagi ngomong-ngomong kaya ngono. Lho. Gambles iki. Kuwi pancen gone njero lemah kok. Weh, karo Wisanggeni ya wedi. Ayo wedi no manggon bener kok. Ayo maju. Kulum setuju. Yang kulum? Iya. Ulun lumangku kadewatan sing weruh mung kowe inggih liyane ora nyemurupi. Ora kok jeneng ngepal, moka kita menang mungsuh bocah Pringgon dari sabab dhewe wis kanggonan wahyu topeng waja. Namung sampun dados prastya kula tinimbang kawula pecah ya ulun. Oh yen matulun sing iman-iman nggih. Nadyan pernatan ora kena ngewangi nanging ulun bakal sabiyantu aja nganti ngawis tarani. Terus pundi yang kita bakal ulun ampili gamparan bungkul kencana. Iki agemen ing suku Tengen Muyung nggih. Nggih. Wis mangkono gampar niki enggal pancalna marang training Kadam Pringgondani. Pecahing Torewaja ilang katikayane. Wah, sembah nuwun yang ulun. Wah. Ojo nadak mlayu. Para tak iku mlayu. Ayo katon kaditayamu. Ora milih kelakon sempar kowe. Ini rusak tadi merenges kaya ini. Kanjeng Rama kula mecah Kanjeng Rama. Wah kenapa iki kula dipun pancat Kakang Setuju. Kula wirang ningali sarating surya risak rai kula Kanjeng Rama. Wah dudu karepe dhewe. Petruk Gun. Kanjeng Rama enten napa niki wong iki gladen perang kula ningali terus dipun panca kok langsung risak pasuryanipun. Bapakmu golek ana. Sinten bapakmu? Semar. Yo. Niki pancen. Menungso ora toto. Lagi wudu dijunjung. Durung mancing kok wudu. Nyicil. Enten apa, Gus? Iki piye, Mbah Semar? Kakang Gathotkaca rusak dipancet Kakang Bomo. Dipancap? Yo. Tambah lho Mbah Semar. Bisa nambani ora, Pak? Semar kok nambani. Nyuwuk putune mencicil kok. Wis meneng. Tiba tak entut. Lah kening cuwilan gamparan bungkul kencana iki. Ora pangling iki gamparan duweke Bathara Guru iki. Sajake kok Bathara Guru ngewangi karo Bomo. Ketite kok ana cuwilan gamparan bungkul kencana. Lah ora pati juga ngono.
tak telepone Bathara Guru. Apa Kakang mata aji pameling nimbali aku kowe tak interlokal. Nah, nek carane ngene rasa majeki lho ngene. Ngene kok telepon. Aku jos. Ngene kok iso interlokal. Kowe tak undang mrene arep tak urus. Pri Buma karo Gatotkaca padha gladhen perang. Sapa sing menang kuwi calon Senopati Ngamarta. Janjine ora kena iwang-iwangan. Sing diwangi dianggep kalah. Iya, mengkono sing dadi rembuking Wisanggeni. Mongko iki Gatotkaca raine rusak, bubar dipancal karo Stijo. Lah aku iki nemokke cuwilan gamparan Bungkul Kencana. Mongko aku ngerti iki duwekmu. Kowe ngewangi Buma, iya. Kakang ulun ora ngrewangi, aja mukir. Timbang tak dadah kowe. Ya niki nesu tenan iki bapak iki. Nek nesu iki mbuh, ayo wis mripate abang iki nesu. Ulun ora ngrewangi, aja mukir, Kakang. Nadyan iki biyen kagungan ulun nanging biyen wis tak paringake marang Antaboga. Oh. Dadi gamparan wis ora ning Antaboga. Pancen mengkono. Ha nek ngono apa Antaboga sing ngewangi putune? Pangeranku mengkono. Sapa sing ngewangi? Sajake Antaboga nggih. Petruk. Kuwi lho. Kepiye kowe? Apa sing ngewangi kowe ngerti iki piye? Lho, ngene ta. Sinten? Ana sing ngewangi? Mboten enten. Ana. Sinten? Antaboga kula mboten semerep. Mboten enten. Ora semerep wong mripatmu lamur kok. Ngurawas kok dadi pengawasan. Wisanggeni. Apa? Petruk ora nyemurpi ya memper sabab Antaboga lumaku kadiwatan sing ngerti mung Buma liyane ora weruh. Ngono. Iya, ha niku dirungokne sik niku. Serang ngalahke lho. Sapa sing ngerti kana lumaku kadiwatan kula wong lumrah kok. Kan weruh mung nyenengi karo maido. Surah blonjo. Nyenengi ae. Rumah saya seperti sapa ngono kadiwatan kene menungso lumrah kok roh. Kene wis tugas kaya ngene kok dipaido. Ora ngrasake sewengi ra iso apa-apa. Wong sing rembug aku njaluk kowe kudu bisa mulihke raine Gatotkaca. Nek nganti ora kok pulihke aja takon dosa, tak rusak raimu Bathara Guru. Dirusak pokoke. Lah ya. Iya Kakang aja kuwatir. Ulun bakal ngusadani wayah kuwi mringgondani nadyan tok cah topeng waja ulun kagungan topeng kang luwih ampuh yaiku topeng perunggu ingkang kadidayane ngungkuli marang topeng waja kang mangkono nggih karo waja para iki agemen iki kagungan ulun dhewe topeng perunggu nggih nggone karo waja. Ngaturaken panuwun Eyang Kulun boleh kawontenan kula kepara kados mekaten kawontenanipun malah luwih bagus nggih Gatotkaca sabab usin topeng perunggu. Tak ijoli topeng perunggu kuwi dhewekmu dhewe. Iya Kakang Ismaya. Kang dadi kasetening wayah luning pringgondani. Iya banget pabarimanku. Matur nuwun Simbah Guru. Iya Wisanggeni. Druk apa? Saiki diloku ke sing diokane ya duwe sampean ya. Apa? Dodol topeng. Topeng monyet. Kang mangkono nggih jangkaning jagat ora kena wae ya mung kita kulup tetuko ingkang kudu dadi senopati ning Praja Ngamarta.
Stijo, kula kowe kudu nrimo ing pandum. Wis nglanggar menyang pernatan. Kang mengkono nggir narima ya nggir. Kok dadi jagat kadangmu kang kudu dadi Senopati. Mula kowe kudu nrimo nggir. Walah, wong gerang kurang tata patrape. Saguh golek kanggo anak ora ngeboti pangapurmaan. Aku ora sudi ngakoni wong tuwa karo kaya wong iki. Tak musuh salah sifat. Ampun gerah penggalih sinulun kabeh niku ora luput saka jangkaning jagat. Ing ngatasé anak ngumek-umeke wong tuwa niku ajeng nglakon apa. Ning pun mantrimake mawon sing baku Ndara Gatut piniji dados Senopati. Perkara urusane bama niku urusan wingking. Oh iya Kakang Semar. Lagi ngaku di oleh marang anak. Mpun mangke pripun sing nglakoni kodrate. Mangke niki jek dawa lakone sinuwun. Mengko Kakang Di. Mila monggo Ndara gandeng sampun kelampang dados Senopati nang nugrahane Gusti kantun kepiyaning Ndara Reksa. Mengko Kakang. Putu kang sasar malah kuwirangan lakonku. Bomo kowe malah nyumpahi marang wong tuamu dhewe Setijo. Kok ora narima marang pandum Setijo? Kowe aja nglangkai kodrat Setijo. Muga-muga putu diparingi eling karben aja nganti kadyan lakon sing ora prayoga. Aku ora pangalimpi godhoikmu ayo bareng ganggu anak lanang anoman musuhmu. Ya, dina iki aku gagal mateni bocah pergilani. Ning direnono ora suwe aku teko kene meneh. Males marang bocah pergilani. Ndeno yo November. Panglimaning sun dene Kakang wis mbudidaya padhang lakon iki. Iya Kakang aku kok ngaturake panuwun. Iya, sami-sami lho Ndara Wati.
Tolapan menika redhaken dhateng kita sami. Manungsa tenang anggo wae dhateng kodrating widi. Mawi senjata menawi mawon, ego menawi mawon dhateng lampahan badhe anggo wae dhateng jangkaning jagat ing menika. Manungsa kedah namung sadèrènging lampahe. Ing menika sedulur dados pemut. Manungsa menika sampun sok ngantos milik nggindong lali mangke mindak malah kewirangan piyambak. Iya Kakang Semar. Kenging glewentah dhateng Atmaja nanging ngampun ngantos sangat anggenipun gunggung dhateng Atmaja menika kirang prayogi. Anak menika dipun pinteraken kemawon. Wis pinter kabeh padha golek kanugrahan dewi. Menika langkung utami sinuwun. Iya Kakang Semar. Kanjeng sampun pun ning ati monggo. Keparenga kula dherekaken angunjukaken syukur ngersaning Gusti Maha Kuwaos. Sampun paring pinten-pinten kanikmatan dhateng kita sedaya. Tuwin malih Hadeging Ndara Pringgon lan minangka Senopati. Tanpa itu Hadeging Kodam Gangsa Brawijaya minangka Senopati Nuswantara. Bebating negeri ngayi para kawulanipun matiraken Ndara Pringgon lan nika tiyang ingkang Birawa Amaraga nadyan gagah nanging lembah manah Kakang Semar. Dene kula sakanca ingkang ayahi wajib ngrumaosi kathah ing repotatan kawula unjuk dhumateng Bapak Panglima Kodam Gangsa Brawijaya Sawarga Agung Kodam Brawijaya tuwin para pamriksa Warga Agung ing Jawiwitan dalah para miyarsa ing pundi kemawon kula sakanca nyuwun gunging samudra pangangsani pungkasane ngatur dirgahayu para satriya ing Nuswantara kita tansah anggayeng daya slanipun. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usai menikmati kesenian tradisional, semoga Anda semakin terhibur. Pemirsa, melanjutkan kebersamaan. Berikut Anda dapat menyaksikan Canon 2 dirangkai dengan Fajar Imani.